Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lari-lari kelas kali. Alhamdulillah hari ini sehat, misrini sehat. Mugi-mugi lari-lari ugi sehat. Amin ya rabbal alamin. Ini lari-lari, kalau wingi pertemuan kaping 3, lari-lari sampun sinau materi ngerteni mongso. Wonten ing pertemuan kaping 4 sekawan menika lari-lari taksih badhe sinau ngerteni mangsa. Namung masuk wonten ing subbab inggih menika tanduran palawija. Nah, menapa to tanduran palawija menika? Nggih, menika tanduran palawija. Tanduran palawija yaiku tanduran sakliyane pari. Pari ya iku padi. Jadi tanduran palawija atau tanaman palawija yaitu tanaman selain padi. Apa contohnya mis? Nah menika misrini menehi contoh yaitu contoh tanduran palawija. Siji wiji-wijian kayata jagung, dele, lajeng wonten telo lan kacang prol. Nggih, menika wau. Lajeng ana meneh wonten malih menapa sakliyane wiji-wijian wonten sayuran. Napa contone sayuran upamane ana lombok. Sapa sing wis tau ngerti tanaman lombok, tanduran lombok? Nggih sampun. Wonten sing ngertos tanduran lombok, lajeng wonten kentang. Kentang lan wonten kacang gleyor. Kacang gleyor kuwi kacang panjang. Ono meneh pokoke iso akeh banget, ono tomat, ono terong lan sak piturute. Wis rene menehi contoh telu mawon, nggih. Nah, iki tanduran palawija sing mau wis disebutke Miss Rini. Iso kanggo gawe apa ya pak palawija ing isor iki? Jagung. Jagung kuwi bisa kanggo gawe apa utawa panganan apa? Niki Miss Rini menehi contoh telu nggih. Miss Rini menehi contoh salah telu. Salah telu nggih. Dadi menehi contoh telu. Siji ana sego jagung. Sego kuwi nasi. Jadi sego jagung kuwi nasi jagung. Nggih, niki. Lajeng wonten brondong. Brondong niku napa to, Miss? Nah, basa kerene iki popcorn ya. Nah, lari-lari mungkin wis tau gawe biji-biji jagung dimasukkan panci, ditutup, ditunggu sebentar, pasti nanti meledak-meledak, dodor-dodor, petok-petok-petok, dibuka jadi brondong atau popcorn tadi. Nggih. Nah, ini emping jagung. Emping jagungnya gambari ora ketok, namangke bocah-bocah saged buka ten buku handout. Ini kok ugi sampun wonten jelas. Nggih, menika lajeng sak banjure dele. Dele bisa kanggo gawe apa? Menika niki tanduran dele kaya ngeten niki bisa kanggo gawe tempe. Nah, sapa sing seneng makan tempe? Kok kabeh seneng makan tempe? Enak mis tempe niku gurih nggih menika tempe. Lajeng saged damel tahu. Tahu kok enak bisa dimasak apa wae. Lajeng damel susu, susu kedelai, ya, susu menika. Nah, menika sehat ugi. Lajeng sak banjure telo. Telo bisa kanggo gawe apa? Menika telo bisa kanggo gawe siji niki. Gethuk. Nah, gethuk iki asale saka telo. Wonten lagune nggih. Gethuk asale saka telo. Nah, niku gethuk saka telo. Lajeng saged damel cripeng, nggih, cripeng telo. Umis sakniki ugi ana sing modern dikemas dadi kitela ya, enak menika ugi saged saking telo. Lajeng tiwul. Tiwul menika nggih ugi enak, nggih sinten sing sampun nate maen tiwul, yang sudah pernah makan tiwul? Oh, sampun menawi dereng
tindak pasar ken mundutke ibu tumbaske tiwul bu ngaten nggih ben bocah-bocah ngrasake makman Jawa ya kuwi tiwul nggih lajeng sak banjure wonten kacang utawa kacang prol bisa kanggo gawe apa ya nah menika kacang bisa kanggo gawe peyek nah peyek kacang nggih iki rasane kemlethik gurih enak nggih dimakan kanggo karo dikancani teh anget waduh mesrine dadi kepengin ngemil nggih nah niki lajeng saged dienggo gawe gula kacang niki gula kacang warnane sing produk coklat-coklat irem pating pletik kacange menika rasane legi nggih legi niku manis nggih saking gula Jawa nggih gula Jawa campur kali kacang dadi gula kacang terus kali niki selai selai menika olesan kagem meroti nggih nah menika saged selai kacang nggih nah menika wau makanan utawa makanan sing digawe saka tanduran palawija nggih. Nah, tugasipun wonten ing pertemuan kaping 4 utawa sekawan mangke lare-lare gunting tempel stiker nggih. Gunting tempel stiker tanduran palawija kayata jagung, dele, telo lan kacang bisa kanggo gawe panganan apa? Nah, menika wau sampun misrini sebatke nggih tunggal-tunggal wau monggo mangke digunting ditempel sesuai ingkang dipun sebatake wau telo kanggo gawe apa kacang iso kanggo gawe apa niku wau nggih gambare digunting lan ditempel miturut gambar lan keterangan sing wis cumawis ngaten nggih lare-lare nggih menawi PowerPoint ingkang misrini niki tampilaken dereng jelas mangke lare-lare saged sinau malih buka buku handout diwaca diwaos dipelajari mugi-mugi nanti anak-anak bisa paham ngaten nggih nah menika wau video saking misrini cekap misrini akhiri sugeng sinau lare-lare semangat semoga muga-muga kabeh sehat amin ya robbal alamin. Naten saking misrini cekap misrini akhiri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.